kalalah Muhammad santun nah, abdi jenengan niku dirawuhke wonten menika majlis kaliyan Mbah Yai Ali Subhan kaliyan Mbah Yai Mas Rumi Niam niku nah, kajenge napa to kajenge kula jenengan kersane kemutan ahli kuburipun kula nenggan lha tiyang niku nak pun gedah ahli kubur saben malam Jumat ngeten niki niku kundur kuatan dalem kula njenengan alhamdu lillah mila kula wingine kan ditakoni kali Kiai Grawane Semarang kok Bu lha napa enten dalile Pak Kiai wong kok nek malam Jumat niku ahli kubur ke wangsul ketenan ora ngoten gente kula niku nuhun sewu CF kali Bayani subhan Cek asus kali Mbak Mas Ruri, nih A kalau kandil jawab enten kalau mandor nih gua jawab nama gua enten nih gua pikir dulu mas perempuan boleh yeah. saudara Muhammad ya nah, ternyata nih ahli kubur pun kalau jenengan nak kata nih bapak nih gua wangsul mirsani kalau jenengan niku dolan sewu ningali anake putune buyute mbonane wiwoe gelem salat opo, ora gelem ngaji opo, ora gelem tahlilan opo, ora mila sak bejo-bejo kula njenengan malam Jumat ngeten iki ndherek kiai ndherek para santri Dungake ahli kuburipun Alhamdulillah Dan ini apa yang ada itu? Ada kitab Ikul Akbar Ini aku diterangkan Ida kana Yaumul Jumu'ati Tahruju Arwahul Amwati Min kuburim Nalikani dawa dino jumuat utawa malam jumat wong-wong sing wis mati ning jero kubur niku metu saka kubur berani lah kersane waya ibuna ala ababi buyu tih ahli kubur kula ku mandek ning lawange omahe kulon dhe Milo Nuwun Sewu Kiai Kiai Sak Indonesia Wongi NU Malam Jumat Ura Bakal Ninggal Kita Lila Alhamdulillah Milo Kiai Kiai Bijak Nek Ujian Ibu Arab Arab Ujian Ini Ibu Jowo Jowo Saben Malam Jumat Ahli kubur tekoning omah no, Baru jaluh dungu Wajan Qur'an jasa kalimah Lamunurah dikirimi Banjur beli berbesmili Beli ningkuburan Makutangan tertangisan Tawli wa Zawli Da'iman A'l Rahman Da'iman Tawli wa Zawli Da'iman A'l Rahman Da'iman Wal Ali Wa Al As-Suhda Fi Maqam Wa Al-Hazan